Miten dep lur ge. Kayak ngapa isine ya jajal pilih iki ge. Bismillahirrahmanirrahim. Iki plastiknya denggo maning lur, dadine ora teka dulur. Iki ora denggo, nah ya wis bedahi tok lur. Ora kayak Nah, bau. Ora kayak babi hutan ya. Iya. Jal ge, pilih iki ya. Iya. Kayak ngapa isine ge. Bismillahirrahmanirrahim. Jan. Mana lur? Mantep godhonge mak ge. Loh, godhonge lemune. Godhonge lemu. Apa apik banget ge. Bismillahirrahmanirrahim. Tambang. Dene ya dikotong ya. Deker-deker lur. Iya, dalane angel lur. Lunyu. Kayak ngapa ya? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ceput. Kayaknya ya kemudian. Wis ngerutuk Terus. Wis mah. Ini baru butuh-butuhin kayak gue. Orang lara bojok orang nggak mau butuhin kayak gue. Iya. Wih. Di sini yo mantep wih ya. Gue keri. Tugel siji wih. Pucuke.